Apa tuh gini? Ya aku orang gak panganan. Masalah. Panganan jebul gedrek kayak ngono lho. Ya kan tak nggo makani kowe. Aneh to kayak ngono mbok pakane aku bleketrek kayak ngono kok. Lah kowe kira iki ya engko digoreng rasane enak pokoke. Lah gak arep doyan aku. Ya ora doyan karo mateng. Delokno jen jebles kayak uta-utan kucing lho. Ya Allah. Gila nih panganan kayak ngono lho. Wis menang tak goreng sik. Kok ambune seger ya apa tuh iki? Seger. Nah, jajalan salam leket ya. Aduh, rong 5 menit. Aduh, jajalan. Lah iki apa iki? Iki apa iki? Ayo wis to jajan dulu dhisik sing diremu tautan koyo kucing kae mau lho. Gah. Ayo nang to. Kaya wis. Delok ning blegedrek koyo ngono. Cicipen dhisik, wis mateng iki. Nah. Kok iso enak ngene nih. Nah kan, ngono kuwi wong nek ngenyek. Mesti yo ngono kuwi ujung-ujunge. Ngelem-ngelem nek wis bar ngenyek-ngenyek. Wah, pinter kowe nih. Lah, aku lho. Enak toh? Enak banget iki. Nah. Nggih. Kowe nek pinter nggih panganan ini mbok dodolane lho. Ah, kalah isin aku. Mending bakulan wae kowe dodolan. Mbok enak banget iki asli. Masa enak toh? Enak banget. Pinter kowe. Kok chef Renata kowe. Nang kok chef Renata kowe. Ya iki aku ki resepnya didodol Chef Renata, dek iki kakak kelasku. Oh, alah. Kowe iki adik kelasnya chef Renata toh? Iya. Lagi ngerti toh? Nah. Iya. Ora wani tapi aku lakukan buka cabang. Ngan. Malahan aku enek tenagane. Ya engko aku ngingu karyawan lah. Aja dhisik lah. Golek-golek karyawan enek 17 ngono ya. Jane membantu perekonomian dhek wong sih. Ya iya. Tapi rasane wis pas iki. Pas. Asli. Ya wis nek ngono sih tak buka usaha iki wae ya. Heeh. Apa ki jenenge ngene iki? Aci. Heeh. Aci icik-icik. Terus? Ya ala-ala kayak dikei seledri. Heeh. Ya bumbunya bumbu rahasia, makanya aku tanya kok enak apa ora. Tapi aku ndelok pas ijek mbok aduk ngene mau uta-utan kucing lho. Ya tapi enak kan? Enak banget. Makanya dadi engko tukang nyek. Ujung-ujungnya nek doyan ngono kuwi imbu-imbu ora duwe isin. Heeh. Wis iki tak bagi engko iki. Ya wis. Enggak enak ya? Enggak enak wis entek aku gur jajal iki mau. Heeh.